dipikir kok ora rumangsa panas kebul-kebul nyamblang tenan wedang rondene batang remang-remang manis-manis balayane sender ngapotro ngeser ora bisa nggawa samane bakule gawe bingung hatiku lirikane duadu jalari mriyang awakku iki piye ala iki piye sender ngapotro sing diaksir kok ora rumangsa samane bakule gawe bingung hatiku liriane duh jalari mriyang awakku iki piye sender ngapotro sing dipikir kok ora rumangsa senang jero ben Des metu pora to Des lep nggih Mbah piro kae konsone sing piro 8 wih ayo tenan kok rombongan nondi jane teko Mbon Kliwon. oh terus rombongan jaro warunge dibuka ya ditoto cendok cangkire panas gebul-gebul nyampleng tenan wedang rondene batang remang-remang manis-manis palayane senden ngapotro ngeser ora bisa nggawa samane bakule gawe bingung hatiku lirikane duadu jalari mriyang awakku iki piye ora piye sendelo ngopotro ngeser ora iso warunge dibuka empyak ditata cendok cangkire batang-batang remang-remang nyampleng tenan wedang rondene remang-remang manis-manis palayane sendel ngopotro ngeser ora iso digawa semane bakule gawe bingung hatiku lirikane doh adoh jalari mriyang awakku iki piye piye sendel ngopotro ngeser ora iso digawa ora apa-apa
Sing kuwi carry ora apa-apa mlaku garek mlaku. Teko mlaku biasa napa to? Aja merto kene cedak. Kelep ki jane kuwi gedawan gegeden bulu mata iki dadi kesuwen lem mlaku asline kok. Ndi iki kepala sukune? Salam sih. Ya, mes seru. Penggawean apa? Andes. Sini dong. Kowe rene ya. Aku mosok kono wawan dhewe. Ini. Tani wae. Kipi Pak, sampai rak milu ngomong. Des. Non, Kae diabani sempritane dunekake. iya. Ayo toto. Muni tenan. Ayo wis. Muni tenan. Weh, Toto, muni toto. tenan. Piye? Sing dawa. Merongos Pak, merongos. Sing dawa. Ora iso dawa untune cendhek Pak. Jajal. Toto. Persis kaya peluit. Kok belek-benek Pak. Belek. Diamputi beleki. Des. Apa? Iki dalam rangka apa, Des? Ora nganu pernikahan ta, Bos? Iya, pernikahan. Pernikahan muga-muga ya diparingi sakinah mawaddah maromah ya. Iya. Yo, aja kaya iki. Apa? Cintane model apa iku? Apa? Apa? Cintane kowe iki karo bojomu model wifi karo hotspot. Nek cedak nyambung, nek adoh pedot. Alah. Kepedot ya luweh kipas-kipas cari angin pacar lepas cari yang lain. Masuk. Ke acara apa mau acara apa we? Iya toh. Des. Ayo. Ayo. Kowe kono, aku kene. Ya. Wong kene tim brongos kono ora pas. Aku kono le. Iya. Aku toh ya. Ora mandi. Piye iki? Nek ya ora mandi. Piye iki, Des? Apa? Ya. Acara nanti nganten. Pundi ngantene? Nggih. Mas, nggih salam marin. Lah mboten sarepot-repot kok mboten belas niku. Ora mengko. Iki. Mengko, Des. Mbak, lah ya Allah. Alus ra ono apa-apane. Piye? Nah, ra ono pisan. Mbak, tak dongake muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Enggal diberi momongan Mbak ya. Apa tak arti nikah? Niki niatkahke barokah. Iya, Lah, ya aku ngono tak ta. salim karo ngantene. Nganteng alam ya wis kono. Halo. Abu ulang. Des. Nah. Wis salim kresek-kresek kaya Citra Mandiri. Lah ya endi wong aku alus blas kok. Oh iya. Ora ono pisan. Apa nikahmu iki nikah apa? Nikah ki niate tekane barokah mau wae to. Iya. Lanjutan. Apa? Nikah apa kuwi? Nikah ya menikah mau kuwi kok ya. Oh iya. Sik. Yo, Tak delok piyantune, Mbak, ngadeg Mbak, kalih masih ngadeg dilut. Nah, men padha pirsa. Liyane nduduk. Trot mudhun. Nah, sah ayo. Oh, diatur ta. Kowe ngadeg pasti dhewe. Dodok. Pak, wis tuwae ngeyel kok dodok. Dodok, wis tuwae budheg barange. Dodok. Lah iki ngadeg lah iki lho. Didongake sareng-sareng muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah nggih. Amin. Lah nika, enggal ampun sah gemeter. Monggo iso ditutupi muka mawon nikune. Nggih kosek. Des. Iki mau ngantene wis ngaji. Wis ngaji. Apa manane ngaji? Gajal. Jengat siji. Kepi. Aku kok delok pengantin anyar ini kok delake semeringah. Tak delake sing ditutupi mesti ger siji. Ngono e napa? Ayo. Apa? Hah? Apane? Ayo nek buka iso wiu. Lah iya ta. Domonge ya. Yo, Nan. Lah, ya wis. Yo, Saiki dirodat sik, Bos. Sing kok gedungake engko wae. Hah? Urung panas aku. Urung Pak. Aku nyempret malah mumpung aku nyempret ngono wonge bubar kok. Sik nang panganmu tetep e. Kowe ngadeg. Yuk, saiki dirodat sik bolo.
berdiri yuk. Kamera ada di sini. Kita lambaikan tangan, keluarkan giginya. Copot. Meneng tak pimpin nih. Ayo, mbok kolok-koloke marepe rono kamera ning kono kok. Sempetane duneke ning ngarep kamera. Ayo, untune ketok. Dia dibalik dilakoke wae. Wes. Ayo, marep rene lek. Dibalik. Ayo, marep rene. Ngomong kamera ning kene kok. Men. Ayo. Kita tak tes wae sing tuwa iki kok. Ayo gajale apa? Iki ada pindah mburi Ayo. lho. Des. Pindah mburi ki lho, Doan. Apa? Pindah Pak. kene. Ketul lah ya. Ayo wis kene pindah arep. Kuapan ra iso tuwa-tuwa iki. Kat mau gak ya. Ya. Lagune biasane apa, Bos? Ayo Prokonco. Ya. Ayo Prokonco. Oh, wis tuwa ora usah utang-atung. Lah iya gajal. Dites. Tak tes ya. Ayo Prokonco. Ngawarono. Ya. Kepiye lek? Wis angel tuwae neno. Des. Apa? Wong iki wis garek nganune. Aja dipepongor. Ayo, Ngitung saiki dino. sapa dipimpin ngarep yuk marep rono kamerane kene kabeh kita lambaikan tangan kawan-kawan yuk. Ndang ayo. Yuk. Apal? Ayo bos. Ayo Prokonco ngawaruhono rukune Islam ya iku 5 Sadada loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 poso ana ing wulan Ramadan ping 5 kaji kaping 5 kaji lamun kuwasa ayo Prokonco ngawaruhono rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat ora edan itu Des. Des. Kowe iki kelolo denbal apa kowe? Kowe kelolo denbal apa? Olah iki kok mbah mrongos e. Jajal. Sik. Papat. Fafat. Sik. 5. Cepat tuntune lho. Ya aku mau. Cepat tuntune, Cuk. Ya ora apa-apa. Yalah ya. Jan kaya pemain tinju e. Sik, Cuk. Aku wegah kon kresi untumu kowe. Apa ya? Untumu nayeng e. Wah,
Bajigur. Jangan nyanyi mak aku ngenyong. Ya iya Zafa. Lah. Jadi ke? Wah nek iki kuning-kuning tenan nih ra tau sikatan nih. Wejan ning kraket ning untu e. Nah, jangan Oh iya lemki yo. Wis rodat wis saiki marwana mlaku ya, Bos. Wis aneh jare. Ah semok wedange lek. Untuku kraket. Wedan. Ayo. Tak pemuda garep siaran. Siap ke. Ayo. Marwana. Lagune apa? Ya, kita pemuda jadi. Ayo mas, Ayo, tata kabeh. Ayo, wes ngono kuapok ben mumet wong tua-tua e. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Karena sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Kan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Ngopo do pindah gini kabeh? Kapok banyak kapok. Des. Iki ora. Tak kandhani. Iki dadep rono do gombiar kabeh. Untukmu wis pindah. Pindah. Babat. Des, ayo. Mike digo. Semut saron wong tuwa e jane. Ora kena ana saron siji ora. Jajal saron, muteng dhewe. Alah, wangkeme ngomong iso. Ayo, Bos. Karena iki wis lagune wis pindho, saiki ngarep rono. Ya, diubengke lagune. Ayo. Ya. Lagu-lagu to, Bos? Ora. Yo. Iya to? Ora. Yo. Ora. Yo lagu yo. Lagu to? Oke ya? Oke, aku ora wis lagu ya. Ada ya. Oleh yuk. When and human go get from bahasa Inggris. Kowe iki lanang. Bahasa Inggris. Rangka opo? Ayo. Supitan mau lho. Kok supitan biahmu e. Selamat opo ora? Selamat. Ora gutili yo. Gutili. Wah, njok ora gutili yo. Gutil lato. Ya, yo sik. Wong tuwa griyayai. Rong sik. Yuk. Nganu ta iki? Foto. Ayo. Cik Rok. Ya lagu. Sepi rasane waktu mbiyen mucal dhewe. Apaan sih muncul? Langut terus eling kancane. Zaman semono yen Ora. Ki wong tua kurang ajar. Ora. Ah iya. Aku dan ya Allah ndek Aku kanca. request wae. Apa? Request rasa lunga. Statue kok ngopo meneh?
Prek, aku wis cangkem kok diluthaki sore mason barang. Wis. Weh, diluthaki apa? Nyekel mik, Dek. Diluthaki apa? Ki lho, Ndes. Kena ge tambah bempermu kuwi, Ndes. Weh, Des, diluthaki apa? Luthaki apa? Ora remason kuwi, Des. Kowe isih nesu? Isih nesu ora? Kosek. Roti meneh. Kowe ki kok mau urung mangan po? Lah ya Allah untu. Ya Allah untu meneh. Ora aku ndelok untumu. Des. Piye kuwi? Wes piye putih? Wes putih. Iki si Dara nyanyi apa ora? Ju. Si Dara nyanyi apa ora? Si Dara nyanyi apa ora? Yo. Iki sing ulang tahun iki Anda sawo-sawo tahun gere. Jaman semono. Oh alah. Kowe iki ora Aku gak nyemburi wong. iya, ala katir. Iya. Tir. Piye irungnya menari-nari. Des. Hei. Ora. Weh, iki binatang tamu kok dipolo wae to? Di bintang tamu binatang. Yo. Woi, kere goreng. Jo. Jo jalan-jalan. Jo. Madep rono. Iya, madam turu. Apa wis ora kelingan sumpah janji mumpung marang aku sinang selintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku. Wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah kandeng priya liya. Ora nyono ora ngira kowe madha taline asmara tresnamu kang tulus suci Ramba Joko malah blenjani. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu nadyan apa jroning ati nanging aku ra bisa ngoncati lilo atiku wis lilo ajan batin ku keloro-loro nanging aku ragu marga atiku wis kebacut tresno
bisa gondeli lilo atiku wis lilo nadyan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo atiku wis kebaco tresno iki lho kepesing jare mau ngomong karo aku ki Lep. Terus ki Lep. Iya Andes nanti. kepesing Wis sing mlebu. mlebu Oh alah. Des. Wah, Des, ngono ae sile dedal. Terus yo. apa iki Ambuh. Lagune sasa. melek lep kuwi melek bang Iki wis melek aku. Andes wah mah mlebu. full mentok berarti iki Wis. Yo, ada hadapan. Ada belum? Kowe wak teprok wae ya. Yo. Maaf ya Katun. apa iki Oi. wis Des wis cewek Yo. Pak Bapak. Delengan mainku aja padha guyu aja padha guyu aku iki main ora lucu angisi-sini mundak ketok untumu hore Busibu Delengan mainku nganggo montolan kaya susure ibu abang menger kaya livene mbokmu lagu pencet kaya singgah buyutmu ore pengar irungku terpengarkan toh oke apa jago-jago des ayat kursi des yo pogi saudara kelep saudara langsung opo apa lagu niki oh meneh oh yo Pak Bapak delengan mainku aja padha guyu aku iki main ora lucu angisi-sini mundak ketok untumu hore busibu delengan mainku nganggo montolan kaya susure ibu abang menger kaya livene mbokmu lagu pencet kaya simbah buyutmu ore haji metu duite nyanyi marep ono tak lagokke oh sak-sake kene marep ono ayo yo lagune apa sak ya iya kadir ayo kadir udu ya gebet ngono ya
ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa Masuk. Cakep. bebasane kembang ase dil bekasana ning ati nanging dudu aku sing duweni ral wis cangkeme anak Sing seru. Oh. ayo Wis cukup lalekno timbang apa iki kasunyatan sing tak ala katir makatir barang ya wis langsung ya tung tak ya tenan ya dung tak kepiye Ayo, kowe. selak upile metu meneh iki iya ora gampang nampa asik malah dangdutan lek bob dudak tak kono malah saya cetok ora gampang ora kaya Dangdutan. malah kaya ora malah kalau disentik lah iya ya yo dudak tak kono sik ya dung tak ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging ngapa tak lakoni nampa kasunyata ning tresno kowe sumanding wong liya Ngapuran dan aku yen ninggal keseliramu nanging hatiku wis dudu duwekmu kesintan sang krungu apa bangunanmu muka kowe enggal entok gantiku diturung lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa sebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup laleno timbang atimu lara merga rasa tresno ora iso dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilakake aku sumanding wong liya ora gampang nampa lalakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyata ning tresno kowe sumanding wong liya ngapuran dan aku yen ninggal keseliramu nanging atiku wis dudu duwekmu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk katiku ati durung lila Tresno wis kependhe dewane koko nanging sliramu ning kon ati tinggal ke prasane iki sing
sumanding wong liya aku lan kowe tak tundung kepisake tresno. Nak sing des. Pripun? Kata-katane mau munine piye mau? Hah? Ora patek cetha soalé. Ora tenan. Oh, ora krungu. Tresnoku wis kanggo sliramu wis mati ning ati ning sliramu ninggalke janji. Kowe merono lunga tinggal pamit pratamu pamit pisan. Pancen dancuk aneh aku yang ngono. Lah piye? Kata-kata piye? Ora, Mas Yen. Piye? Jebulane nek wong rongos ya pinter, Jo. Apa? Yuk, teman-teman para pamirsa sedayanipun nugi monggo dilanjutaken kelanjutanipun dados monggo dikasihipun tembang-tembang berikutnya tentunya dikasih tembang hadirnya. Yuk, bersama teman kita semuanya dikasih tembang berikutnya asal le. Yuk, semoga cekidot. Ayo. Ala Kadir. Opo gladir Iya, Bu. tok Aku, Des, aku kabotan tak copot ya. Apa? Motoe blakong. Yo. Tan lekong tak jalia hukutan sukun sauke saukahun nahula ang singsong sona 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 ang singsong sona. Wes, Des, Pak Brono rasa gagu. Tak plak. Biji cangkop beta uwa uwe tahu tempe ora enak turut dewe ra kepenak ang singsong sona ang singsong sona ang singsong sona ang singsong Sona. Oh lambene ana bulu-bulune to. Tanyo tong tali-tali mongso tuan minta kerjanya jahe jagung esek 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 Masa gue semangat wis tuwa ya. Esek-esek kok semangat tenan nih. Yo, esek Pak Monol. Pak Monol megal Pak Monol pancen wis tuwa. Pak Monol megal Pak Monol pancen wis tuwa. Mulane para pamirsa ampun ngantos sami gelo. Mulane para pamirsa ampun ngantos sami gelo. Pak Monol dadi kesenian nyiarake agama Islam. Pak Monol duwe kesenian nyiarake agama Islam. Mulane para pamirsa luwe becik padha elingo. Mulane para pamirsa luwe becik padha ulama. Mula para pamresa sampun ngatos samilena. Mula para pamresa sampun ngatos samilena. Anggenipun nindakaken rukun Islami kang lima. Anggenipun nindakaken rukun Islam ingkang lima.
Rukun Islam ingkang lima iku kang luwih utama. Rukun Islam ingkang lima kang luwih utama. Sahadat salat zakat poso kaji lamun puasa. Sahadat salat zakat poso kaji lamun puasa. Monol megal megal Pak Monol pancen wis tuwa. Pak Monol megal megal Pak Monol pancen wis tuwa. Mulane para pamirsa ampun ngantos sami gelo. Mulane para pamirsa ampun ngantos sami gelo. Wah, entek akeh cong nyanyi iki. Ayo, aja anu nih. Buat apa buat Pun Cina. Mboten enten bisane nggih. Ora salto Des. Des. Salto jajalan. Sompret, sompret, kempul, gongkong, gendang rial, katipong, kimbal, bonang loro salendro, selompret, belok, jaran kepang nyongklang meraing idol, macan mangap, megap, megap, hujan gandong kalian reok, is nyoto, kageman reok pranyoto, dadi gumbira tawang mangu kutone gunung lawu kebegan pariwisata Muda-mudi ngasasabda gawe kadang ngomba-ngomba tumaka grojogan sewu jejel riya tanpa kelumaku awe cinawe karo mesem guyu gamping camping Awang mangu indah. mas aja di poyoki mas aja di poroi dalu di esemi tinggal lagumu kudu ngerti cara aja ditinggal kadipaten ketim Ingko keri ing jaman mbok yo sing eling bab apa iku budaya pancen kandamu enjing bidal gumuro pandhe beri gong maguru gongso grabya watak gading kabeh ya rasa swaranipun lir omyae samudra rop enjing bidal gumuro bende beri gong guru gongso binarunging grabya watak gading kabeh rasa swaranipun lir omyaing samudra rop bata rupa budal lewatya gumura gumregang girang-girang
Juga tandang-tandang Cumangka Gagah kumreka Liru pernah Wasamekto siyaga Gomakarya hangangkat Keresaning praja Murih Kartoharja Kota rupa budal lewat yo gumuro rumakan girang-girang juga tandang-tandang cumangka gagah kumbrega liru perada wasamekto siyaka Makarya hangangkat keresaning praja murih Kartoharja Tir ala katir. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita kan doakan. Selamat sejahtera sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Yo wae, yo wae, yo wae, yo wae, yo wae alakat, yo wae alakat, yo wae, yo wae, yo wae, yo wae. Karep mudes, ayo wae, yo wae. Des, tak ada nih. Aku kesok gawe guyu wong ning aku weruh kowe kok mah guyu lho. Nyanyi lep, yo. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya. Sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tiup lilinnya. Oh, wis tiup. Potong. Oh Dewi, tenang, tenan nung. Tenang. Sing ulang tahun sapa jane to? Lep. Iki kok ndelalah ngantene pas ulang tahun. Wis, iki mau sing do kesurupane meng acting. Nah, ngono ya. Heeh, karo cepake roti Ayo, ngono to. Pesone ndi pesone? Pesone iki ana Des, ana roti ulang tahun ki lho. Mas nganten men disuapin karo Mbak nganten. Ulang tahun sapa to? Mas nganten iki lho sing ulang tahun. Iya. Oh alah iki sing ulang tahun ngantene. Ya wis ngantenan ulang tahun, mengko mesti juk. Heeh. Ya apa lep? Membentuk. Ulang tahun lagune apa mau? Happy birthday to you. Nek kowe Dia sing ulang tahun. Happy birthday to you. Happy birthday. Oh, lagoni ulang tahun. Oh, ulang tahun. Lagoni potong kue. Potong kowe. Ayo, Matt. Potong kue. Potong lehernya. Lehernya apa? Oh, Potong manuknya sekarang.
Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang semono kuwi kok. Juga, sekarang juga. Kuwi ra doyan roti, kuwi ra doyan roti lem. Doyane wadahe kuwi. Yo, ki anune. Andes doyane wadahe Andes. Iya didongake sik le ulang tahun Des ngantene mau. Sapa sing mau? Iya sing mau wis ndongake nganten saiki ndongake le Nggih. umure. Muga-muga tambah rezekine sehat selalu. Amin. Ya karangke wis waktune karang dhewek ngono yo. Iya. Pancine kula tak jilitan njuk sampun. Diwaca Des, tulisannya diwaca Des. Nah, EBC. Wis salah angel wis. EBC to you. Nah. The motret apa? Wis moncrot-moncrot The yo karepku. suamiku. Wedan suamiku. I love you. Oke. Buat gua, pacar gua dan temen gua I love you. Telek. Ya, saiki aku ya. Ayo. Ora ngono ku. Seneng aku nek dile apa? Iya. Wis Ya, kira wis. koprol ora? Yuk. Sego. Sikro nayaka angayai karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dembya tinana sri swarane gumuro katon rebut nyarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya Sikro nayaka angayai karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dembya tinana sri swarane gumuro katon ngebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya Sikro nayaka angayai karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dembya tinana sri swarane gumuro katon rebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya Sikro nayaka angayai karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dembya tinana sri swarane gumuro katon rebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya Sikro nayaka angayai karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dembya tinana sri swarane gumuro katon rebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya eh ah
Sikro sikro nayoga hangai karyo pakaryane praja kumraga sengkut cancut tali wanda manunggal setya dampyat dampyat tinana sri suarane gemuruh tansah ngetular song estu padha rawaya sanyata sajuru-juru hangai karya Kakang, aku ameh salto kakang. Sikro sikro nayoga hangai karya pakaryane praja kumraga sengco tatu tali wanda manunggal setya dampyat dampyat tinana sri suarane gumoro asta ngestu ngarsa ngestu padha rawuh sanyata sajuru-juru hangai karya Ning praja kumraga sengkot cancut tali wanda manunggal setya dampyat tinana sri suarane gumuruh katon rebut nyarsa ngestu padha rawuh sanata sajuru-juru ngayahi karya enjing bidal gumuruh Dondomi tambalan jadah Des Sembret. Mawek jajal tili. goblok Ya, karena kegojekan ya wis, ulang tahun ya wis. Dongake ya wis. Alus ya. Alhamdulillah alas 10.000 kene. Anu mak ijol mau ya. Ya, kok salto 10.000. Bodol. Iyalah anake lek rute ngono-ngono. ora kuwi maksude titip kon nukokke sosis ning ngarep lho kuwi lho Des Aku tekor pindho iya dolanange bodol kon nukake neh 15.000. ayo sedekah Nggih, nyuwun pangapunten Bapak oleh atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kaya kethek. Nah, nyuwun pangapunten. Oke, baik. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentunya masih ada babak berikutnya ya semoga. Salto ping 10 meneh. Salto sik. Yo, 1 2 3 yo. 10 wes Wis arep lebu. Yo, 1 10 sik nyong iso ora Des, nyong iso ora Des. Jibukaten kula mungkin Bapak Butasan modolan saking kadang sedih setia riba